isen kebun praja. Ning yo kene nganti seprene kok ora ono pun Kakang Kang Prato. Monggo kula aturi pinarak Kang Mas. Kene arep sak. Kene lungguh kene. Ora apa-apa kene cedhak karo aku. Kono lungguh-lungguh. Jajeng Cikula Kang Mas Prabu. kumbine wong ayu Enjih. garwanipun Kakang. Mestine kejot rasane ngatimu. Sawetara suwe aku ninggalake kedaton. Pamitku tindak bedak pikat golek buron wono. Nanging meh wae telung condro setengah pun Kakang ora tumuli bali ana ing Pulau Salu. Lho wong ayu kuwi Iji Kang Mas Prabu. kawukanira yo wong ayu. Nggih. Pun Kakang babar pisan ora entuk buron-buron utawa buron wono minangka isin-isining kebon raja. Nanging malah kepara sliramu tak golekake kanca. Iji nuwun sewu Ji Kang Mas Prabu. Kepiye? Ing menapa sak kondur panjenengan nganti kalih bocah wadon. Teranipun bocah wadon menika sinten? Lan bocah saking pundi Kang Mas? Ngendika kowe ngarep sliramu tak golekake kanca kang tegesi. Nggih. Arum Sari saka Arga Sekar kuwi wis kelakon ndak pundhut garwa. Napa? Sliramu ora apa-apa. Boten napa-napa Kang Mas Prabu. Kejot rasane ngati. Boten kapara kula menika remen sak lebetipun manah. Nawi dasak menika panjenengan nganti bocah wadon. Saya panjenengan pundhut garwa Kang Mas. Gawene ngerti. Nggih. Malah kepara Arum Sari wis garbini telung condro. Sampun bobot Oh, nggih oh. menika leres kanggo kumbini. Tewas keleresan jika Mas Prabu. Jumbuh marang idamanipun Kakang kang bakal nglestarekake praja Pulau Salu. Boyo kapan pun Kakang darbe momongan minangka gumantinipun Kakang jumeneng nata nalendra ning Pulau Salu. Kados Mula nyaten. saka iku wong ayu kuwi sesenana Arum Sari ingsun angkat pinangka garwa Prameswari. Mergo calon jabal bayi iki sing bakal dumanteni pun Kakang dadi ratu ning Pulau Salu. Kados mekaten yen nuwun. Saya ayu yen kan.